Band yang ketiga sudah datang lagi, bosku. Capek. Eh? Capek. Iya. Alhamdulillah ya Allah, muka-muka tuh. Sun Aji apa Sun Haji? Lelah sih emang WNI ini. Jam 4 ngano gym. Oke. Ini premane. Premane di. Ini premane Kalioso. Kalioso pundi? Kudus, Jawa Tengah. Kemana Mas Sekar? Iya, gayam siaran langsung barengan kayak wong umum kula. Kilo Mas Goles. Capek. Ora usah arah tawani. Ngobar kok tandas kok. Lho. Ngorong mong. Tandas ya ngorong bareng. Iku lo sebelah udah kipas, sebelah lo. Iki lo urip no. Oke, ini iki. Koles ereti koles. Lo, buka ibu. Mati. Mati. Sak tole. Wis durepno ngono. Hah? Sopo sing mati? Wis durepno iku mang. Wis durepno. Sopo sing? Iku mang sapa? CS iki lho, CS sapa? Kulo tutul karo kulo karo sapu. Sing ngakon mangakon tok. Iki lho ndek mau dicethetno kancamu rek. Tae kliru, kene duremno kene dipateni. Rek iki lho karep nutul. Sekakle ndhuwur, Mas. Nek ana ngomong dungono sik, Mas. Kulo ndhuwur kulo. Lho, balik. Oh, ya bener ah. Ini mateni kok kene, Rek.